Wah, hati-hati Mas. Oke Mas Bro, hari ini kita mau pruning Mas Bro, karena sawitnya udah sepi ini Mas Bro. Putarannya udah nggak ketemu lagi ini Mas Bro. Kita pruning sawit gondrong Mas Bro. Langsung saja kita eksekusi Mas Bro. Gondrongnya keturungan Mas Bro. Wah, hati-hati Mas. Nggak pelepah Mas Bro. Per batang piro Mas regane Mas? Harganya 2.000 perak Mas. Dur ini kira 2000. Iya Mas. 2.000 rupiah Mas. Sedinane entuk piro Mas? Dino Mas. Nah, ya sak mangkatan lah, enggak nganti sedina lah. Biasanya umume megahe jam piro. Wah, untuk 50 ngoyo Mas. Tapi pangkas semangat Mas ya. Semangat Mas. Wah, dur iki pirang meter Mas ya? Paling 1 meter kali Mas. Itu Oh. sawit gondrong teman-teman. Ini kalau nggak dipruning bisa nggak kepanen lama-lama, ini semakin gondrong soalnya. Tapi terus gimana lagi, kalau buah rame nggak sempet pruning. Buah sepi cuma 2000 ini per batang bos. Satu batang ini gua pelepai sampai 20 pelepah. Mau ra ketok buahe Mas. Saiki wis ganteng. Cepat Mas. Hasil pruningan. Lanjut meneh Mas Bro. Tambah gondrong neh Mas Bro. Mas saya takon Mas, ini apa nggak males Mas gondrong-gondrong nih kayak gorong nih. Keadaan Mas, Mas. Hmm. Keadaan angel Mas. Dana pira Mas? Enak siji Mas. Tapi ya jajane kuat Mas. Iya, kayak bapak ya ini kerjaan ya. Ya alhamdulillah Mas, tapi ya Tapi cukup Mas. cukup Mas. Penting awake sehat Mas ya. Penting aja lagi bersyukur Mas. Jangan mengeluh. Tetap semangat Mas. Lanjut Mas. Lah wong pira Mas sing pruning? Iki bolone urung do mangkat Mas. Aku urung papat Mas. Bolone yo paling isih ndek duit Mas. Iya. Ini yo males ngene iki Mas. Sekarang yo pruning ki rada sore Mas. Tapi sane wakeh Mas. Berarti lek enek Pakistan angel Mas ya. Iya Mas. Lah nek sukete Pakistan anu
angel pakisane ya. Angel mas. Pakai tok bolongane mas. Ya piye Mas, apa yang baik ning keadaan mau lho, Bro. Iya mas. Keadaan enak ya, Bang. Ini males, Mas. Kere ya wong ijek bakal, Mas. Yang penting wong urip iki ora males gawe mas. Oh, insyaallah ya sukses ya. Allah ya ora sukses. Ora sugih ya tutup ngono mas. Durung yo mangan mas. Iya, Mas. Tapi lek males ya Terus piye neh males. Wis keluarga, Mas, wis ndang anak siji minta arep males-malesan ae. males ya tujuane anake nangis nangis. Oh iya, Iki njaluk jajanan ambek duit. ngisi-ngisi bapake. Ngene iki anake ora duwe jajan. Njaluk ora duwe duit kan melongko lho mas. Iya. Ora yo ngono to mas. Oh iya, Mas. Kecik enom neh. Hasil pruningan Mas kayak gini ya. Nih. Nih hasil pruningannya ini. Untuk lurus mengke mas. Istirahat dikit mas. Oke mas bro, cukup sekian ya video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih mas bro.